Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih urip apa? Isih. Tapeke Lho, apa-apa arep dijaluk ora? wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Wis. Wis apa ora gleleng nek wis ngono kuwi. Maksude Kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangar jenis menyogang kamanusan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek Lah suarane ketara. wah jan angel nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura toko ngono togek kekasaran. Togek Kalusen. togek Coba digedhekke sithik. ucel-ucelen. Tak tunyo lho kowe. Suarane Larak ngono. togek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana apa togek? Tejo mantri. Nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya togek sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan togek Monggo mawon. sing isih tiket pesawat apa togek. Andel ora wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Togek Pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak. Iwang pikulun manik moyo ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima togek. Tantrimanipun Raden Janaka tak kon bayar 2 kali lipat.